Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Ardi Pratama, NPM 99 saking kelas sekawan C, Prodi PGSD. Dosen pengampunipun inggih menika Dr. Galih Istiningsih MPD. Kula badhe ngaturaken sekar macapat kinanti laras slendro pathet sanga. Sugeng midhangetaken. Mo nam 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 ciroro roro cici nam nam ci mo nam cici cici ci nam ci momo momo mo rolu roci cirolu momo momo mo luro roro ro luro lumo mongko kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam dadi wirya ning dumati supardinir ing sangsaya yaiku pangreksaning urip